pojokan. Bapane takon, "Mamane, nangis nang apa kowe?" Ya kalau duitnya ditangis ya nang apa? Mene cerita karena nang mamane. Pak Putri jawab, "Ya orang apa ya bapaknya. Kamu lagi ngucap syukur, alhamdulillah. Bocah itu kepengertian namanya. Imai 2 juta jadi saben baca 14,500. Mulane nyong nelangsa nang apa mbiyen gawene mung 7. Jajal mbiyen gawene 15. Gawene 15 kan 35 juta. Apa ya yo saiki gawe maning apa yo? Bapane jawab, "Pimen pan gawe maning wong wis melengkung kaya iki kok gawe maning." Tapi maaf, itu hanya cerita khayalan. Cerita apa, Bu? Khayalan, pura-pura bocah bada mai 2.500.000. Khayalan. Pura-pura mai 2.500.000. Ya alhamdulillah bada bocah putu kumpul kabeh. Ya alhamdulillah nyangoni bapane mamane sarung karo mukena. Alhamdulillah. Amplop isi 200.000. Amplop 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran balik perantauan yang Mbak Kakung yang ini putune 50. Judulnya balik modal. Giliran anak balik maring perantauan, ya Allah, gedang mentah digawa anak lapa, rambutan Aceh, beras sekintal, ayam sepitik-pitiknya dicangking kabeh, Bu. Iki Mbak Putri nangis maning nang pojokan omah. Takoni nang bapane, "Mamane, nangis maning nang apa?" Bocah kumpul ya nangis, bocah pada balik ya nangis. Mumpung bocah pada cerita karena nangis nang apa? Orang nang apa-ngapa lah bapane. Yang lagi ngucap syukur, alhamdulillah, kayak rampok wis pada minggat. Anak-anaknya wong tua isine kayak iku, Bu. Ternyata gedekna anak cuma ngerawat tok ternyata. Orang arep-arep bandane lah, diarep-arep apane. Ternyata bareng anak wis rumah tangganan kabeh, tersisa lah Mbah Kakung Mbah Putri nang omah wong loro tok. Ikilah asli wong berumah tangga di sini begitu. Mulane kena apa? Suami istri wajib saling menghormati, saling menjaga. Rasa sombong-sombongan, nanti sombong apa nih? Ngerti kekurangannya kabeh. Betul, Bu? Ibune ngucap, "Kodar pengantin nanyar tuh ngomongi pengantin lawas." Lah nyong ya belajar kayak sampeyan. Jenenge suami istri niku adalah wong sing ngerti kekurangan paling dalame pasangane sendiri-sendiri. Mulane kena apa Kanjeng Nabi sampai dawuh begini nang kitab Jam'us Shaghir. Husnul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong cepet sugih husnul ina, asah-asah gerabah. Tahu asah-asah enggak? Ngombahi piring, nyuci piring. Cara kene misui. Kenek Melayu maring Jawa Timur misui ke diarani jengkel. Jadi jenengan jengkeli piring. Apa misui? Misui. Ngombai piring. Isuh-isuh. Nek cara Cilacap asah-asah gerabah. Sami nggih? Asah-asah ya. Husnul ina asah-asah gerabah wa taharul fana seneng nyapu serambi rumah yurisani zina niku menyebabkan sugih. Saya punya pikiran liar kados niki Pak Ustaz Pak Lurah. Nek ngendikane Kanjeng Nabi cepet sugih kowe kon asah-asah gerabah karo nyapu serambi rumah.
Kayaknya nek Kanjeng Nabi masih hidup di zaman sekarang, Kanjeng Nabi mesti kena nyinyir lambene wong wadon-wadon TikTok. Dan orang nyambung banget. Dan cepet sugi kok nasa-asa. Ben cepet sugi kok nyaponi omah. Ternyata jauh sebelum wanita TikTok ngucap patriarki dan tidak mau punya suami patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang merasa bahwa di rumah dia adalah raja. Saking dhek nggone ngaku dadi raja, wegah megang pegawean omah. Kepingine diladeni tok, alasane karena wis cari kerja. Niku jenenge patriarki. Jauh sebelum ada kalimat seperti itu, Kanjeng Nabi sudah menjunjung marwah wong wadon kepingin cepet sugih, asa-asa gerabah karo seneng nyapu serambi rumah. Apa maksudnya? Di dalam konsep bersuami istri, berumah tangga, sing kepingin sugih kan orang mung bojo wadon. Bojo lanang pun mesti kepingin sugih. Lah nek kepingin sugih suami istri ya sing asah-asah aja mung wong wadon tok. Sing nyapu serambi rumah aja wong wadon tok kan kepingin sugih bareng. Mulane kepingin cepet sugih berarti seluruh anggota keluarga memegang peran kanggo ngurusi rumah tangga kabeh. Maksudnya kayak kue Kanjeng Nabi. Nah, selama ini kita di Pulau Jawa kabeh pegawean omah kowe wong wadon tok. Betul, Bu? Kawit isuk nganti isuk dina-dina wong wadon pegawean tok. Bareng-bareng. Ngapan turu nganti turu maning wong wadon gawean. Aja gugupeng tekane sadurung taktok-taktok. Ngapan turu nganti turu maning wong wadon isine gawean, bukti nyata, Bu. Masak wong wadon, nyapu wong wadon, asa-asa, umbah-umbah, meteng, babaran, nyusoni anak mertua. Loh, maaf ya, ini bukan vulgar. Bayangna ya, dari urusan dapur, sumur, nanti kasur, wong wadon tok dina-dina. Mulane Kanjeng Nabi jauh sebelum zaman modern begini sudah mengangkat marwah wong wadon kepingin cepet sugih, berarti pagawean omah tanggung jawab seluruh anggota keluarga. Mulane Pak nun sewu niki zamane wis modern. Sekali-kali bapake nek kirane kok ora bisa ngrewangi pegaweane ibu rumah tangga. Wong wadon disenengaken, Pak. Diajak wong wadon maring salon. Maring ngendi, Bu? Itu salon horik, salon kecantikan, itu salon sound system. Sekali-kali wong wadon wong dina-dina kan ngurusi omah, sekali-kali kan ngurusi awak ben seneng, ben badannya fresh sehat. Betul, Bu? Nah, bahasanya leres me time, waktu untuk dirinya sendiri. Sekali-kali ada jajak maring salon kan pada pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sekuring. Kayak mobil, mobil setahun ora diservis biar rodane mengsol. Lah wong wadon babaran ping pita para mengsol. Tapi nek deleng wong lanang-lanang tembok kidul kayane ciri-ciri ora mungkin gawe sing wadon maring salon. Ora sadado maring salon, jenenge wong wadon, bapakne balik kerja digawakna bakso sebungkus biar asale seneng. Ya Bu ya. Nyong de resep maning ke ben wong wadon tambah semangat gone berumah tangga. Sekali-kali wong wadon diajak maring toko Mas. Mari ngendi, Bu? Sepisan mari ngendi, Bu? Wong wadon nganggo lan tuku emas ke orang nggo pamer. Malah justru wong wadon sing pinter angger sing suami nekon nukokna emas nggo bojo wadon, sing seneng kudune wong lanang. Karena napa niku investasi. Karena arane wong rumah tangga mesti anak kebutuhan mendadak, anak kebutuhan darurat, anake kuliah, dilala anak kebutuhan mendadak, celengane wong wadon arane emas bisa didol dingin. Ora samangin dadak gelang, cincin, minagi, khitbah lamaran be kontal maring kontal.
mencolot didol dingin kadang nggo nutup usahane sing lanang, betul Bu? Betul. Wong wadon mulane sekali-kali wong wadon ben seneng diajak maring toko emas. Nang toko emas suamine ngucap, "Aja ayang beb mah ora romantis." Ana kalimat sing romantis ketimbang ayang embeb, mamane bocah. Kowe soswite ngungkuli ayang embeb. Mamane bocah ngono milih pan anting-anting apa suweng. Beda anting-anting karo suweng. Oh, jenengan ora ngerti. Anting-anting sing gemantel, suweng sing temanjep suweng. Kuwi maksude. Pan apa? Cara kene? Tok. Pelenisan. Ya Allah, bahasane wong Tegal pancen wagu-wagu banget iki sumpah. Suweng ki pelenisan. Apa? Giwang ya giwang. Suweng kene rene suweng. Giwang. Pelenisan. Wis ora apa-apa lah. Ngono arep anting-anting apa pelenisan. Apa alapan ali-ali sing sekeong-keong ben pating pentol. Apa gelang yang ngono ora ketang selamat-lamat ke kalungan gulune dikalungi mamane insyaallah kowe wong wadon seneng banget kowe angger wong lanang nganti kowe insyaallah tekan omah langsung udar-udar sagal ngaco pikirane mana-mana bae sampeyan ya Allah mulane arane wong suami istri saling hormat saling nyayangi, saling pengertian, menjauhkan diri dari sifat sombong, angkuh nanggone keluarga. Insya Allah ke keluarga ahli sorga, Allahumma. Karena sombong gue penduduk neraka, tapi sorga ngucap jari kitab Riyadhus Shalihin. Ya, angger iku isen-isenmu, wong-wong sing memaksakan kehendak al-mutajabirin dan al-mutakabirin wong-wong sing sombong, maka aku swarga duwe penghuni ngesuk tekane dina kiamat. Penghuniku yang pertama minat du'afai, wong-wong du'afa. Siapa du'afa? Wong-wong sing apes. Siapa wong sing apes, jangankan membantu orang lain. Untuk memenuhi kebutuhan sendiri harus dibantu orang lain. Mulane disebut du'afa pe artine apes. Maaf ya, anak yang keterbelakangan mental, anak-anak yang autis, anak-anak berkebutuhan khusus itu disebut du'afa. Penghuni sorga. Mulane nama keren anak-anak autis niku anak surga. Bukan mereka mengklaim mengakui, tapi memang surga ingkang ucap langsung. Tenggene kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan penduduk surga minat du'afai, wong du'afa wong apes. Yang kedua wa masakinihim, wong sing miskin. Dan yang ketiga tentunya baik du'afa ataupun miskin penduduk surga fahum mutawaddiuna, wong sing tawadu, wong sing andap asor, itulah isen-isene aku. Wong rendah hati ke penghuni swarga. Begitulah kata kitab Riyadhus Shalihin antara surga karo neraka. Sehingga Syekh Abi Mansur di dalam kitab Riyadhus Shalihin memberikan penjelasan utawi nyarai pangandikane surga karo neraka dengan satu ungkapan al-mutakabbir kal narojil al-mutawaddi'un kalbid. Al-mutakabbir kal narojil, wong sombong ki kaya kelapa. Kelapa cara Tegal apa arane? Dengan beta maning. Betane adoh nemen Cilacap karo kene. Giwang nang kene adalah plenisan. Cara Cilacap suweng. Kelapa nang kene kelapa. Ternyata wong sombong niku digambaraken kelapa. Kelapa pas manggonan dhuwur nang wit. Alah, dalam sing ngisor kuwi asor kabeh derajate. Sehingga kelapa begitu sombong dan kelapa lupa hanya untuk menjadi santen. Ternyata kelapa asor derajate. Bukti nyata wong metik kelapa, orang ana ceritane metik kelapa dadak adus dingin ke ranana. Dadakan adus macak dandan persiapan nganggo sarung besing larang, nganggo koko rapi. Jadi setrika kabeh klimis nemen. Sampai-sampai nganggo pomade, rambutnya dipometi gari dipecisi. Orang ana ceritane wong metik kelapa dadak adus dingin. Rata-rata wong metik kelapa malah biasanya telanjang dada muka tokoloran tok, keringetnya badek lecitnya luar biasa.
Karo gawa bendong munggah maring wite tekan dhuwur langsung klapane di panclas mak jelang gedebuk tiba sing tiba klapane dudu wonge. Bareng tiba tekan ngisor tanpa dialasi ora nana alas sing benok tibane ora rusak langsung tebluk nabae maring lemah. Bareng tekan lemah iku klapa men dadi santen dislumbat. What is a slumbat? Cara kene dipacali dikupas sabut kelapane nek cara ceracak slumbat cara kene di bar diplat pacali gari kelapane dikeplak lebar dikeplak gari di cukil bar dicukil gari di parut bar diparut gari di mau ngarep dadi santen kowe dadak dipacali dikeplak dicukil parut gari diperes bareng wis dadi santen dimasak dadi sayur santenan wis disanding-sanding disiapna nang meja tamune ditawari dar monggo lah jan kloso ngidek ora sare ora tilem ora turu jan ora merem nggih selep-lep liep-liep Pak gara-gara arepan nyuguna daharan kanggo jenengan monggo lah niki masakane kula dicicipi ternyata tamune ngucap ngapurane ya yang lagi menghindari santenan soalnya lebar mangan santenan mesti cengelek kenceng kolesterolnya naik tensine dhuwur jadi ngapurane ya nyentak milih panganan liyane aja santenan ya Allah nasibe santen gara-gara sombong ibu lagi nang dhuwur ndeleng sing liyane asor kabeh derajate ngakune dheweke sing paling lewih ketimbang sing liyane jebule ngarep dadi santen asor derajate be malah akeh sing menghindari beda al mutawadiun kalbit wong rendah hati kuwi kaya semangka hidupnya di ladang gelem kudanan gelem kepanasan semakin kepanasan semakin manis dan semangka niku wong sing sadar diri walaupun buahnya lebih gede ketimbang kelapa dia nggak mau semangka tukul nyang dhuwur jajale semangka tukure maring dhuwur semplak cara kene apa semplak tugel sempal semplak semplek sempal ya Allah bahasanya akeh nemen soalnya kenapa semangka sadar diri oyote mung sak rambut wite mung senyari ki sak klingking Bu cara kene apa jentrik akhirnya semangka mikir nek wite nyong sejentik oyote serambut kon tukule nyang dhuwur ngalamat sempal akhirnya semangka memilih untuk rendah hati lesah nangisor ngerambat dan tidak mau nemplok maring tandurane liyane jenengan keket ngonek nyong kayak gini guyu nemen engka dari kayak gini pantesan ya nyong diarani bocah jare nggone celana kayak stand up komedi padahal nyong isine ceramah isine materi pengajian kabeh kayak ketok wis pada guyu jenengan arane semangka oyote ora gelem nemplok maring tandurane liyane niku lah sing akhire semangka dadi wong sing rendah hati bareng semangkane tua semangkane mateng digawa balik ngomah arepan dibelah pe dicuci dingin minimal dielak lah pesone sing arepan nggo ngrajang arepan sing nggo motong dikumbandingin kowe mau nembe nggo ngrajang brambang karo lombok lebar pesone dicuci, diasah, dicuci maning, arep nggo belah ping ati-ati banget gone belah, dialasi, dibelah, gedene kudu pada, dawane kudu pada, bareng kaki dipundhut nang piring cantik, semangkane dijejer, bareng wis dijejer nang piring cantik, manggone nang meja ngarep dhewek. Tamune dicukuhi semangka, monggo lah. Niki dicicip rumin lagi panas-panas kayak cocok dahar semangka bareng didahar semangka nenang tamune ngucap segere semangka Bu semanggone nang ngarep dhewek iki karena wong rendah hati andap asor walaupun durut derajate tetap andap asor manggone nang swarga Allahumma Ikilah gara-garane
langit karo bumi biyen sempet tukaran eng-engan sing akhirnya oleh Gusti Allah Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj kan tentu untuk menerima dawuh salat dan supaya langit karo bumi ora pada tukaran maning. Alhamdulillah niki wis jam pira? Jam 3.